Oke, terima kasih halas matur suwun. Tasih sarengan kalian Garapitan Madya Laras. Jantenan paripurna Al Aratis. Sik. Bangke kalajengaken tamu undangan. Pangapunten menika kathah sanget ingkang remen kalian budaya Jawi khususipun gamelan. Ugi kathah sanget khususipun menika mangke orjen, menika orjene nggih wonten. Nggih, monggo. Mangke katur perwakilan saking Branglor. Mangke saking Loran, Pak D Sungkono, jurakane tebu, nek jantenan. Jurakan rabuk, jurakan tebu. Ya, Cak, sepote ta. Ya solare santek ya. Semoga katur pepundhen. Mboten ketang wakil mboten apa Mas Sukono. Syukur kali buke tidak mriki. Monggo Mas Sukono. Kados biasanipun. Branglor iku nek dereng Pak Sukono dereng munggah sik monggo liyane wong. Monggo. Semoga katur pepundhen. Jalipun Bapak Sukono nggon vokal ki tambahi Mas, loro ki tambahi kabeh. Mesake semune Mas. Sek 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 sek. Semoga katur jalipun Bapak Sukono. Harus tinggal sambut jengkara sini Boko. Itu jawatan sasana budaya kita derek pangayuban. Gambar habis tinggal sambung kemarin kemedak sini Boko. Samsuri bedoke tabuh pokoknya Madya Laras ki tenan wis to njaluk model piye. Nah, pokoknya nyanyi gamelan ya nggih diladeni, nyanyi ngangge elektro nggih diladeni, dikopyokne joget nggih saged pokoke. Wih, jantran monggo Pak De. Nah, lah. Monggo itu sik. Cobi ojek nyuwun pelokipun, Pak. Pelok rasipun pelok. Nah, nggih, Malik Sarung. Nah. Wih, jantenan kangene ngati. Kangene ngati, kangene ngati. Kangene ngati, nggih 6.
dibawani malah apik. Kidung Srina Tokas Maran sing wedok terus jamil Kang Suraji monggo engko ki trambuh kok ngapi monggo lelo manise gugati monggo ki watuk pilek apike kaya kene ya monggo kabeh sinah wanging netra ya suwe ki jalaran saka glibet kok ya suwe tetep mangan semoga darmaning rara ranti kaya kadya taman wuyung cakepane lali kok ora apa-apa sing penting pas ora ana pusada yen rat temu siramu wong manis nimas manis nyata kadya kas maran monggo panggamipun suwindu su welawase kowe lunga ora pamit aku ayo pepujanku ati susah mong kangen sliramu Sugeng Rama Mbah Dewan wengi tak anti-anti aku tetap nunggu kowe bali rasa
sira kang bisa nambani suwek areng di tukang suwek iki. Engko sik to nyanyi sik, pisan-pisan. Nah. Ora usah dudang-duding gluduk-gluduk. Mas suwek karo Pak Ede. Karo Mas Didek engko diaturi. Kang Didek sik ning kene to. Sik. Lho Pak ning kene arep mulai apa kene bacok Pak. Pak Ede lah engko aja lali ya Mas. Lho nek Pak Ede lah. Niki Mas Anang, ya. Pak Kurmatan keluarga besar saking Ngawi. Makili saka Keluncing punya. Iki keyboard ya wonten Mas Anang. Iki apa? Balu raksan kali Pak Dewan kesane rokok-rokan sih. Nah, teman. Kotake lurung dibuka. Dalam kotake lurung dibuka. Moga Mas Anang. Diagung pangapunten. Moga kasuwun panjenengan kasuwun berkahipun. Berkahipan. Mbot nyuwun mboten ana apa kaya DPN ka lho. Ora nyanyi napa. Lung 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 lung. Lung lungo. Nggih. Oke Pak Dela nggih, Pak Anang. Nggih, sampun nggih. Pinarak lenggah. Ditunggoni sak rampunge Mas Lenang nggih. Sampeyan ngene buke Mas Agung malih. Sasi 8 tanggal 9 Pak. Nah, jan tenan kurang trima. Tanggap neh. Monggo Pak Dela, yuk. Pak Dela, Mas Didek. Wes butuh nyanyi. Wah, ora susah gini. Gembirane kadang wis dhuwur lho. Mas Didek.
kayak dia. Itu semua kali jam. Yo kali, bravo. Sebagai penyanyi saya. Urung-urung patah panas kan minggu kan. Dilongkas. Iya tuh. Aku Ngancake penyanyine mawon rumiyin. Aku wedi kuwi nek tangale nggon mergo ki pirang-pirang nggon. Lah Mbah Dasar iki kancaku nggih Mbah Dasar ki lho. Dalan. Nggih monggo untuk Triwiduwati masalah tunggal sing rumangsa ayu dhewe ngadeg, Nduk. Ya. Padha ayune. Oh padha ayu. Ya. Nggih sing metutuk ki jan tenang. Jan gelungan kok sedel Vespa. Derin apa sapa, Mas? Anu nek sing derin ya kena pipit ya kena ya. Titin kok pipit buke jare pipit. Ya monggo semeneng. Nah, rada maju mawon, cedak syuting. Maju pundi niki? Oh, lah gambar aku saya gede. Nggih. Monggo Pak Pariyun pinarak lenggah. Sim Mbah Yun. Ngersake lagu napa Mbah Yun? Mbah Yun. Niku lenggah caket kali Pak Saiin. Lah wonten mengke teng mriku pun bagian. Calon manten suro. Calon manten. Ya ampun. Rada maju ya Nduk ning kepapingan lho. Lah ning dhuwur paping lali janjine. Jan tenan. Ceh. Dalem? Lho, jenengan ajeng nyawer kula melih. Kowe iki hitungmu ning kene iki ru genah arep nyawer. Ora ndek ben yo ning kono aku. Lah ya hitunge ning kene iki lho gone diulur. Lah iya. Lah iya kowe hitunge ru genah arep nyawer. Oke, bersama Mbak Derin. Wasik goyange wo rada maju wo. Wasik yo yo masuk kok ayu SMS Jos. Ayo Pak Samsuri juga Pak. Boleh jengrawuhipun adik-adik Mas Bogang, Mas Arif, saking kadok nyanyi. Ya iyo. Kowe
Sampun kepanakatur Diayu Darin sampun ngaturaken satunggaling lagu nggih menika Lali Janjine. Ing kalangan dalu menika kula minangka sulih saking paguyuban Madya Laras keparang ngaturaken pambagya wilujeng rawuhipun wonten Mas Nanang saking Luncing pinara lenggahane prayogi, Bapak Sain, Bapak Samsuri kantor menika Bapak Dewan ugi rawuh aturan pinara lenggahane prayogi penyanipun Bapak Yit CS pun katuran pinarakan ke prayogi ugi Pak Edela kok bilih ora keparang nyanyi ya lenggah ngantos saramungipun wonten Mas Minggu ugi niki wonten vokalipun Mas Arif saking Ladok mengke nyanyi oke nggih terus sing diaturi sapa Mas prayogi Mas Diwan sik pangapunten Pak oh upami dipun langkungi Pak Yit rumiyin dah sundi nggih Pak Yit rumiyin dah sundi tasik ngerokok deh tasik mangke Pak Mbak Diwan tasik mangke monggo Pak Yit nah aku dhewe ning ngale iki bloloken ora ngerti mbake wis bareng ngadeg ya agung pangapunten menika Pak Dewan nembe ngerokok mengke mawon lajeng tumunten panjenengan ingkang keparang kapiji murih saged gayang regeg nek Pak Nono ora karasah nyanyi ngombe ae joget nek Mbah Samsuri kok tetep sik joget ya sepate saya monggo Pak Yit katur panjenenganipun nggih minangka sek sek Pak Man kundur lho Pak Maman iki nyanyi lho Pak Maman semoga katur pabunden panjenengan Pak Yit kasuwun temedak Srini Woko oh iya
Nak duwe jeneng jumeneng kersane awet enom. Nyanyi niku tombo stroke, Pak. Pak Yit. Niku duet kalian Mbak E niku kangene ngati.
Napa malih, Bapak? Podang kuning. Oh, podang kuning. Podang kuning nggih, Pak. Buka celuk napa? Kalih kula napa? Nggih, monggo, Pak. Kula lali pun kathah sing lali ya, Pak. Oh, nggih. Monggo Pak Sain. Esok awan mati wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mitranggonku goleki ora krasa esok awan anti bengi eman yen nganti liya kang nyayang kleang-kleang tak sawang mencok neng ngepang kegancangan tak rindik saka kadohan sarwi ngoceh dheweke ngalih bentuk elo kae tak suwun mbok aja ngete podang kuning agawe atiku leret ireng tak sawang tambah manis bunga yen lakon nyanding slirane ora bakal atiku kaki wong liyan yen si podang andudut ati kepranan ora mendho atiku tansaya ndatra tak sranani sun pikat pulut enggan jas jas
Angger suwe renek gong lali kabeh wayut kok. Ora lali nek pas kok yo. Ayo. Danyange kene kudu mbok aturi, Mas. Aku ora wani ngaturi. Anu Badiwan to. Iya, aku wedi. Pun bar. Alah, lah entek nyumet. Kapan teh? Alasane ngrokok entek nyumet. Kuwi nggih pokoke Wonten suka lila ing panggalihipun. Pak Dela ki nek ora Badiwan. Pak Dela. Sing penting ki Mbak Dewan nenggani to Dek. Ya Pak Dela, ayo. Ayo, sepot ya. Urung kepareng. Sarip. Monggo Mas Dude. Kang Samsuri karo sepot rampat. Sarip. Ayo Pak Dela. Kok. Yo. Oi. Pak Samsuri. Ayo siap yo. Lo juga. Yo. Baru 2 hari Kang Minggu rasa syukur sih. Cek. Masih tenang-tenangan, sing nyemek-nyemek. Pak Edela biasanya ini kutut manggung. Garwane wong liya, ayo milih kae karo. Baturi Bu. Ya ora mati yo engko cokek seragenan. Nah, engko mlebune ning gedruk. Baturi karo Putri Anakonda KDRT iya ya. Wis karek jatahe sing ndi. Derin. Derin. Ya. Tenang garwane wong mau garwane yo. Lho. Baik Kang Minggu rasa pindah nggon sik lho. Cek. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu bebojane ati tresno ning sliramu mbok gawe lara
aku ngerti kowe iso ndredeg kok Rin. Piye Pak Edela, piye? Ya mungkin mau kan aku semoh lho pilek. Ning apa sih rambut Nanti paksa Mbah Dewan kaya mumet. ninggal aku Kok jatahe sing wae ya kono. Najan sepisan ketemu ning gede rasa tresnaku rino wonge tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balimu. Sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumbok gawe lara. Keluhanmu apa Pak Edela? Lah ya. Keluhanmu apa keluhanmu? Keluhanmu piye? Pilek Oh, pilek. Ya berarti kita sama. nengop bis Ning apa sih rambut tega tinggal aku kaya tanpa dosa. Wong wis kadung isin suarane ilang tambahi pisan ae. Isine gua gak ya. tambah Iya, Mo. apa? Iya wis buyak. Wong biasane sing gak duwe kaya Iki apa iki? sini kok. Pupusane langsung ae wis. Ganti apa Kerine. aku? Wis kadung dredeg tak dredeg pisan. Awar aku sedilut kok ya ndredeg. Rasa nganggo ral bareng. Lah iya, nggone mbet ki lho. Nggone mbet ndak mlese. Kejadian namanya gak sore ini lho. Udah nyanyi. Saiki wis beda
wong liya apa rasa tresnamu saiki wis seliramu beda ati beda lambe hari dasar ngake tak kosong kowe teko gawe lara marang tresno nek gak lara rasa seger ati seliramu beda ati beda lambe iki satenane takeku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe